Yuk DJ Somo aku arepe dolanan pedah kan lho Beb. Arepe olahraga. Apa kuwi? Apa Beb? Tut tut tut. Tut. Tut tut. Lho Bu pipa iki. Lah payunge iki ndengkleng-nengkleng lho. Angine banter iki ndengkleng-ndengkleng lho. Wis lempitan timbang nyulek melenge wong engko. Nyulek meleng. Nyulek meleng. Gocek ngene. Bosek tah. Ngene. Sik 3 hours later. dolanan kikok-kikok. Dolanan kikok-kikok jarene. Olahraga to. Wong kuwi guyu. Lah iya mbah. Dan dandane digelundungne ning Wong ana. kae ya cowantung. Nek kaya ini cawantung ngono kae. Ya di sam. Loro. Mak jelek ngene iki lho nangin batukane anggitmu rada kaya jelek ngono lho Beb. Jelek. Ya Apa ya nek apa nek kaya sadel kaya sadel nang pedah ngene mending ya. tapi ojo paling iki ra mak jelek ngono ya paling ngene tok lho. Iya. Iki wetenge nganu kene iki. Iki engko sekitar sak jam ngono menggeh-menggeh wae. Mangan wareg iki. Kok mangan neh makane iki. Kok mangan apa? Memang ra mangan sego to? Mang sego kan mang sego. Iya, Ding. Tapi segone kan ya titik. Sing ngapan. Makane ngeben cekek aku ben medun. Ya praune teko cah. Iki mau ora ditung. Nang kene nang omahku cedhek kene dina cawantung gladak kirek rene aku. Ning kono ora enek meh ngene wong tuwek-tuwek. Gak enek Kayak malah ku nganu paling Pepe karo Popo mau cencang mari ngono mau tinggal. Ora to rono lek ngono. Aduh, mbok kirekan rono. Paling obahe nganu paling momo mau jagrak ning ngono mau tinggal olahraga dhewe. Pak sanding wis. Iki kaya wong kethu tenan. Iki kaya ngene. Iki cara jelas iki. Iki sombong cowok ngono ya. Lah kan kaya wong goyang ki cuma kan nek dikenek-kenek nih. Nek cah lanang kan dicekel pundake ngono kan. Wis. Kenek-kenek nih. Tapi lek iki kan ndak usah. Ndak ngene. Penak lho, Beb. Kowe mau asine ora dadak digejelek ning ngono kuwi ya. Dadi nang tempek ra lara, orang geduk, geduk. Lah cangkemane iso mak jelek. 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 Aduh. Geduk. Wah, wis lah. Urung apa-apa, urung kempes lho. Mbah, masa ya makan ngempes nih. Engko wis kempes ngono gek desain Ya ini. lho kono ki daerah ngendi to, Beb? Aku panggah. Masa tungun ngene cemblek. Utuh lek very fair. Sawi very fair. Tapi ketokane kaya very fair lho, Beb. Dari lu gedunge kuwi kaya very fair lho. Utuh. Endi ya kono kae? Takok. Lah kayak kaya enek kontainer treke kae. Ya kae. Lek very fair apa enek? Enak no. Sing iki lho. Oh, Lho wi. takok wong lanang iki lho. Hah. Ngene lho ngedetne pembentukan bokong ben cemok, ya toh. Rada Pembentukan bokong dipledine ngene. Pledingne. Heeh. Ngene. Ngene. Wes wae gedung. Dia sudah capek. Keju masamu ndang jajal lho. Wegah. Ah, lah diluke lho. Emah raser. Kuwi enak. Wegah. Ndang ta? Emah. Tapsa lho ya. Emah. Ya. Tidak boleh memaksa-maksa. Off dulu. Off. Beh.
Kita melanjutkan. Mari kikok-kikok. Wong ki lho ayu putih ya. Aku ndek wajah kaya ngene iki tenan. Ketokane wong sugih. Ya. Tampangnya Cina iki walaupun padha putih antara sugih karo wong rekoso ya beda lho. Delok kaya nang pasar ngono kae. Wong ruweh. Kowe mau mek gendongne jajanku no. Ora apa-apa ta. Daripada tidak ada makan. Aku iku kudu pipis. Cah iki rek. Cah iki. Iya pacaran. Jan mengen-mengene Mbak Elele. Cilik lho delok. Cek cilik. Kayane kaya. SMP yang kene SD kentu kok. Anggitmu. Penak ya urip nang kapal iki, kehidupane nang kapal iki mereka sing gak ndek omahe turune nang kapal ngono kuwi. Kowe iki nanti to, Beb? Kene lho. Pindah kene pindahno padhe tabrak wong lanangmu to kowe. Kehidupane nang kapal ngene iki wong ra duwe omah. Terus kok ngono ya? Kita nang ndi kita? Sik ding, aja omong. Kono ki ngendi ya? Lek kono jelase arah nganu, Beb. Arah Yunlong lek ruwono ya to? Yunlong ngendi? Embuh. Aku bingung to, Beb, sing turutan laut lho ngendi? Ayo ditelusuri yo. Sampai pok. Delok iki sing kirek kenyeh mah lho. Lah kono enek adik-adike yo. Kae lho ning jero anu kae. Oh, lek iki kene. Lek kae nang kono. Iki lho ning kaya sing anu lho, sing Ya iya sing adewe kayak bentuke ketok. enek sing adewe nganu mang. Enek wonge emang wonge pelilak-pelilik arah dhewe. Lek kae kirek belang-belang kae. Malah Joko Mendiki. En kae satpam nunggu kok. Trah beda lho Beb nang kene. Nang kene. Terus paling sak ruwono lho paling subur dhewe iki, Oh. Ya oke lah guys, terima kasih lah. Begitu aja kita akan melanjutkan perjalanan kita ya. Lho ning kene angine anyar. See you on next video ya. Jangan lupa di like, comment and subscribe. Dadah.